Kok kowe ora ketok? Adik jak rene ya, Mbak? Jak rene ya, lho? Kowe ketok kok sampe ora apa-apa ya? Sing penting ketok kok sampe ora apa-apa ya? Lah sing penting ketok pas nyu iki. Heeh. Iki disontekane bunge imunisasi. Oke. Tuku ning ora masuk to. Ini pahat kanan. Manis oe. Ini pas nyoncet terus ya ngene. Kok begini? Ora dia Mbak ngene iki. Piye? Lek misale dia nang YouTube ngono. Ketok lek nyedhong ngono iki. Oleh. Aku ndung tau mesti tak sensor. Bismillahirrahmanirrahim. Cantik ya. Wes ya.